Nabi inten. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, sekarang dilanjut, semuanya melu nyaut manusia. Oke, Rasulullah adalah manusia yang sadar sebagai manusia. Ngono lho ya Allah. Ayu oon nyaut kabeh to sayang. Diulang, Rasulullah adalah manusia yang sadar sebagai manusia yang merasa menjadi manusia yang mengerti tentang manusia yang menghargai manusia yang memanusiakan. Saiki ganti basa Jawa, kabeh nyaut wong. Kanjeng Nabi iku wong sing sadar dadi wong sing rumangsa dadi wong sing iso ngerteni wong sing iso ngregani wong sing gelem nguwongno. Soale saiki akeh wong sing ora rumangsa dadi akeh wong sing ora sadar dadi akeh wong sing ora iso ngerteni akeh wong sing ora ngregani akeh wong sing ora gelem nguwongno. Sing ngono kuwi berarti ndekne dudu lah nek wong kuwi kudu ngerteni, ngerti dong kalau ceramah kesentrong srengenge kuwi panas. Wayahe kan ngerteni wong, mergo sing ceramah ki ya wong. Nek kesentrong srengenge panas, piye carane supaya pas ceramah ora kesentrong srengenge? Berarti ngene iki panitiane ora ngerteni, panitiane dudu. Aku ki ngerti. Nah, bentar. Tolong anak-anak diem. Jangan teriak-teriak. Kalau kalian nggak diem, nanti bapak-bapak banser tak suruh mindah kalian. Lah wong aku ngaji baru 15 menit kok bocah-bocah wis sarung. Padahal saya kalau bagi-bagi sarung itu anak-anak yang bengok-bengok gak mungkin tak panggil. Aku tuh ora seneng ngono. Soalnya kok dikokon munggah mesti gelendam-gelendem dan gak ada prestasinya sama sekali. Prestasinya ya bengak-bengok kuwi. Aku wis bolak-balik niteni. Malah kadang bocah sing meneng-meneng nih, begitu tak tunjuk naik ternyata prestasinya luar biasa. Lah sing model bengok-bengok ngene iki yakin ra ngarah cerdas dah modelnya.